Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, mbah kakung, mbah putri, pak gede, mbok gede, pak cilik, mbok cilik, kang mas mbak yu adik-adik. Niki kula nembe mapan wonten Grojogan Sirah Kencong, Blitar, Jawa Timur. Wonten woro-woro wigati kagem umat Islam ten telatah Solo 3 Hadiningrat bilih benjang nalika dinten Sabtu surya kaping 29 November 2020 langkung ngangsu kawruh badhe ngawontenaken tablik akbar. Gayuh swarga kanthi manut pranatan negara lan agama. Mapanipun wonten Gedung Prajurit Makutarama, Kutha Solo 3. Monggo sami hangrawuhi sesarengan kagem jamaah ingkang bejo kemayangan insyaallah badhe saged mboyong hadiah 2 sepeda gunung, sepeda pancal. Monggo sami dipun gethok tularaken pawarton menika. Sugeng pinanggih malih wonten Gedung Prajurit Makutarama Solo 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.